Para tamu sinedan kakung miwah putri ingkang winanting syukur rahayu. Hamurwakan dilampahing tata cara upacara pahargyan wonten ing rikalenggahan enjang punika kang badhe kawiwitan. Pramila tansah nyuwun wonten ngarsa dalem Gusti Kang Maha Agung. Mugi tansah sesanti kamulyaning. Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan, katentreman saha kabagas warasan. Sih wiloso saha berkahing Gusti Kang Maha Agung. Mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sadaya lan kula. Para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu binektenan. Sumrambahipun katur dumateng para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang winantuing suka rahayu. Hamurwakani hanggen kula matur sumangga panjenengan sadaya kula dherekaken tansah manengku puja hastawa puji hastuti kunjuk mring ngarsa dalem Gusti Kang Maha Agung. Satemah wonten ing rikalenggahan enjang punika taksih kinayoman kalayan karahayon. Saged hangestreni tumapaking tata cara upacara pahargyan. Daupipun risang temanten kekalih wonten ing rikalenggahan enjang punika. Para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang winanting suka rahayu. Mradapa kepareng saking keluarga Agung Bapa Ketut Wirantoso Ibu Maryanti. Kang adalem Aditya Praja dipura kang minangka jejering pambiwara. Badhe ngaturaken wenggah lampahing tata cara upacara pahargyan. Daupipun risang temanten kekalih Roro Ayu, Anastasia, Widya Rosana, Sarjana Akuntansi. Putri kinasih Bapa Ketut Wirantoso Ibu Maryanti kang badhe kadhaupaken dening Abagus Thomas Jordianto. Putra kinasih Bapa Tukiman so Ibu Warni wonten ing rikalenggahan enjang punika. Minangka purwakaning tata cara upacara sepisan nulinji pambuka. Tumuli mijiling risang pinahargya temanten putri saking madyaning sasana panti busana lon-lonan tumuju sasana rinengga. Daya-daya pambaya ing Sekar Mayang Kalepa Taru Dewa Daru ingkang badhe kasarira dening panjenengan Raka Mas Sopyanggara saha Raka Mas Supriyanto. Daya-daya lumaraping risang temanten kakung saking madyaning sasana panti Malerman tumuju sasana pahargyan ingkang badhe ngadani tata cara upacara pasrah saha panampi. Purna lampahing tata cara upacara pasrah saha panampi tumuli badhe ngadani tata cara upacara adat panggih krobongan jangkep saha sungkem pabekten gagrag Surakarta Hadiningrat.
menggah lampahing tata cara upacara panembra matur pambagyareja wilujeng ingkang mangke badhe kampratitisaken dening panjenengan Bapa Mulyani sarjana agama sarjana sosial magister kang kamangke nggih lumaksana jumenengipun jinajaran Bapa Gunawan saha Bapa Subandi nggih lumaksana pratandha cetha purnaning tata cara bilih jengkaring risang pinahargya temanten kekalih Rama Ibu Sabisang Sutresna saking madyaning sasana Bali Badrayasa winangun tumujung ajenging kori pahargyan ingkang mratandani mracih nami nggenta lampahing tata cara sampun purna. Para tamu sinedan kakung miwah putri mekaten wenggah lampahing tata cara upacara pahargyan mugi purwa madya usana saged wilujeng ing sambikala nuwun nuwun matur nuwun suwing ladrang santi mulya.